ya wis. Ya apa-apa tak sengeni ora. Sing kiwa ndelok kelir sing tengen ndelok HP no piye. Ngece aku kowe, ngece aku. Jandon karo aku piye? Kono kawan yen durung tutuk le gojek kono. Gojek ning alas liyane kono. Modar ora. Ngeni ndara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasongko kumenyar pangrengko ruming puri mangkeng tanpa sirut Citrasena Nona amit pasang kali mantapi bina-bina ingi loduni dumawaing tawang tuwang bukulun ndadosaken kakiat sotaning manahipun ing abdi pun Jim Citrasena dene dinten sak mangke kula tinimbalan sowan wonten ing ngarsa paduka Hyang Pikulun Bathara Indra upami ingkang abdi menika nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang nanging menawi kula badhe nampi ganjaran lelabetan menapa ingkang sampun kula aturaken dhateng ngersanipun Sang Hyang Pikulun Bathara Indra Pikulun keparenga ingkang abdi jumadeng dawuh Citrasena wonten timbalan sadurunge ulun ngendikake apa to kang dadi wigatine dene jeneng kita ulun timbali ana ing kayiwangan luwih dhisik kang prayoga nggonira ngadhep ning ngarsa ulun Nonon sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantura ngersa paduka Pikulun Sang Hyang Bathara Indra. Citrasena wonten timbalan ing adhawuh Pikulun. Udakara 1000 taun ingkang wis kepungkur wujuding jagat ingkang suwung kaya dene bumbung wong-wang. Dunalika semana ulun dawuh kelawan jeneng kita supaya minangka dadi undagi nggone panjenengan ulun nyasa negara ingkang wujud kajiman nadyan to lamun pinirsanan kanthi netra wantah wujuding wana kang alang wana marta ya wana mrentani nanging sejatine ing kono gumlaring negara kajiman nalika semana ingkang ulun dawuhi supaya tumitah sarta nunggu negara wana marta tanalika jaba mung Jim Yudhistira lan sakadang kadheyan 5 cacahe Dandana Wacana, Danang Jaya lan Tripala Dama Granti. Kita ngerti pribadi sabab kita ingkang yasa negara. Wonten gandeng jenengipun menapa dene paduka paring dawuh ingkang mekaten. Citrasena wonten timbalan ing adhawuh. Jagat horeg disababake ya kuwi turuning Si Abiyasa. Putraning Prabu Pandhu lan putraning Dastarastra ingkang wis ndrebala urip ana ing Janaloka. Wondene putra Pandhu mau ana 5 cacahe kang aran Pandhawa ya kuwi Puntadewa Bratasena, Permadi lan Pinten Tangset. Wondene putraning Dastarata kang minangka kadang werdaning Prabu Pandhu mau ana 100 cacahe kang aran Kurawa. Monggo kinudrat dening para Jawata antaraning Pendha lan Kurawa mau ngibarate kaya dene banyu lan lenga ora bisa manunggal lan ora bisa nyawiji. Nalika semana ana lelakon ingkang dumadya ning Praja Ngastina. Nalika Prabu Pandhu Dewayana pinanjuting Jawata bali marang Kasedan Jati mapan ning tepet suci manjing alam panamcat bareng lan garwane Dewi Madrim. Satemah negara katitipake marang Dastarata. Dastarata sajake ngibarati kaya dene wong ngemut gula krasa legi moh nglepeh.
tumuli negara Ngastina ora kaparingake sarta ora kabalekake marang para Pandhawa nanging kaparingake marang atmajaning pambayun ya kuwi kang aran Raden Kurupati. Ana kene iki dumadining dak-dakaning perkara ingkang bakal tuwuh ana ing jagat. Inggih. Wekasan bingung bilulungan para Pandhawa nggone golek kamukten sarta golek papan kinarya urip ana ing alam padhang. Ngelingi lamun Pandhawa kuwi sawijining satriya ingkang tansah ateteken ati suci pepayung budi rahayu wiwit timur tansah ginula wentah ing ulah prihatin lan tapa brata mula ora aneh lamun dewasane dadi mustikaning para satriya dewasane dadi unusaning para titah ingkang tansah nengenake kautaman sirik marang kadurhakan. Citrasena wonten timbaling kadhawuh ora suwe lakon ingkang wis lakon nalika putulun si Bratasena diutus dening ibune ya kuwi Dewi Kunti nyuwun negara Ngastina nanging puguh Dastarastra ora kepareng maringake negara marang para Pandhawa wekasan dilintoni tegese diijoli wujuding tanah perdikan ingkang isih wujud wana kang aran Wanamarta tan wurung lamun Bratasena wani babat telenging Wanamarta ing kono dadi jararan patining si Bratasena. Lamun to Bratasena tekaning pati tan wurunga jagat bakal kobar dening angkara murka. Sabab Pandhawa wis tinulis sarta wis tinetepake minangka dadi utusaning adil para Jawata mangrurah satru murka kang mapan ana ing jagat. Mula Citrasena wis ulun tetepake lamun Wanamarta dina samengko bakal kababar kamanungsan Jim Anggarawarna. Sapa kapraban dening Sang Nalendratama mango-mango-mangonengi lerwu sing duka cipta Berboti mandana raras ing pun Iwang Pikulun Indra ingkang kados mekaten Anggarawarna Citrasena ya wonten dawuh jernyatane jagating jim kasorang lawan jagating menungsa turta apa ta sababe lan dasare apa dene panjenengan ulun paring dawuh ing kemengkono. Pandhawa wis ora kurang gone laku prihatin, Pandhawa wis ora kurang gone laku tapa brata. Mula negara Ngamarta ya Ngendraprasta, negara Kajiman bakal urun paringake kelawan para Pandhawa sarana sarta dadi bebungah saka para dewa tumraping para Pandhawa. Mula kita ora usah dadak bingung. Kita ingkang mestine tetulung kelawan para Pandhawa, kita ingkang mestine tetulung marang para Pandhawa sarana kita paring pusaka lan para Pandhawa bab keringkianing bangsaning Jim. Inga sepisan. Dene dungkap angka loro Sun Jarwani, Ulun Jarwani Citrasena lamun dina samengko Bratasena wis wiwit babat Wanamarta. Mula kita aja dikangelan awat-awatana nggone si Bratasena babat pusaka ingkang dadi kringkaning bangsaning Jim paringna kelawan wayah ulun permadi kang minangka dadi kadang tarunane si Bratasena. Kanthi mengkono tan wurunga negara Kajiman bakal kababar dadi kamanungsan lan dadi ganjaraning dewa tumraping para Pandhawa Citrasena. Nuwun sewu lajeng kados pundi sakmangke lelampanipun ingkang wayah paduka inggih menika Nalendra Ngendraprasta Prabu Jim Yudhistira sak kadang kadheyan ulun keparengake nyuwarga sarta manjing sajuga angganing Pandhawa 5 sabab Yudhistira sak kadang kadheyan tan prabeda citrane kelawan para Pandhawa mekaten pukulun iya menawi kula mekaten dosa menapa menawi kula wantun handhuwa dhateng kepareng paduka benjang menapa klilanana ing abdipun Citrasena bidal
Gonyang Madyapada ngupadi dhateng para Pandhawa. Aja lali pusaka katelune watu timpuru oyot bayura lan lenga pranawa. Paringna lawan Permadi. Ulun pribadi ngemrepeki lawan Yudhistira sak kadang-kadian ulun ingkang bakal mrenahake lawan Jim Yudhistira lan sak kadang-kadian kemapan ana ing Indraprastha. Oh, ladal. Menawi dala mekaten kelelana kula nyuwun pamit madhal pasilan mandhap wonten ing jagat sun sangoni puja sesanti. Nirbaya nirwikara muga-muga ora ana swiji apa nggonmu bakal nindakake kelawan dawuhing Bathara Indra. Nyuwun pamit bukulun sing ati-ati Jim Citrasena. Nggih, ngestaken dawuh. Nalika semanten kendel Sang Bratasena nyumurupi petenging wana marta pangsambung sumambung keteling ron-ronan satemah kaya rati nerobos rata ing Sang Pratanggapati nadane wanci rina katon sintru kaya wanci ratri parandene watak Sang Bratasena nalika semanten datan nedya mundur sigra cancut aliwanda miwiti babat werksa ageng den glundungaken werksa ageng den jeboli sela-sela den glundungaken lamun cinandra kaya bubras langkrah candraning wana marta. Abdi pun Jim Biru Laut. Nalika semanten kadhawan jagi wonten tapel wates negari ing Indraprastha. Mboten kanthi kanyana-nyana. Jebul wonten jamak limrahing menungsa ingkang wantun ngorak-arik pepasreh ing negari Indraprastha. Beteng-beteng dipun rubuhaken, candi-candi dipun mbrukaken.
Mila mboten nama mokal menawi dipun tingali kanthi netra waloka ingkang dipun rubuhaken menika wreksa lan sila ingkang ageng nanging jatosipun menika pepasren ing Brajangendra Prasta. Yantonipun gungaluhur blengah-blengah gagah gedhe dhuwur kula sumanggaken. Oh, ladala. Minggiro jembiru laut sapu jagat yang bakal ngerangket menungso ingkang Sarapati. Kebapak bawan nyobentar bawat nyobentar ora merucut karo ature jembiru laut. Sapa den? Wah, Bratasena iki sapa? Ana wujudan gilani ngadeg ana ngareping Bratasena. Aku pate sapu jagat, aku sing nguasani Wanamarta. Ngertiya nadyan katone kowe ngrubuhake wit gedhe nglindhingke watu sing gedhe nanging sejatine alas iki dudu wujuding alas nanging kraton Kajiman. Kene papaning bangsaning jim ingkang mapan ana ing Wanamarta kapandhikan dening Gustiku ing Sinun Prabu Yudhistira. Ayo kowe bali aja Sarapati. Malah kowe matura karo Prabu Yudhistira yen to papan iki bakal tak babati, bakal tak nggo mukti aku sedulur. Wah, sugih kendel Bondowani apa abamu? Wani arau sing lawetene apa? Wah, kikit tugel gulumu deplok sirahmu kowe sapu jagat. Wah, tangan apa? Raden kula badhe munjuk atur jim sapu jagat. Inggih Raden. Napa kowe mundur brangkang-brangkang? Muga ndadosna ing kawuningan. Bilih wonten satra ingkang ngrisak Wanamarta inggih negari Ngendra Prasna.
Kula sampun budidaya nyepeng utawi ngrangket dhateng satriya kala wau parandene kekiyatanipun ngedap-edapi. Kula dipun tendhiang panggenan weteng menika waduh rasane boten kanten-kantenan. Yen otot boyok kula sing selip. Kula nyemanggaken wah minggiro ana menungsa Sarapati ana ing Wonomarta. Kaya gajah kelang Ndara kok nyaketi Wonomarta niki alas sing gawat keliwat wingit kepati samara satupati jalma mara keplayu wigatosipun miturut ngendikaning Kakang Mas Bratasena dina samengko negara Ngastina wis linenggan dening Kanjeng Kaka Prabu Kurupati Kanjeng Wadastarastra maringi liru bumi ingkang wujud alas Pandhawa kinan babat Wonomarta dina samengko Kakang Mas Bratasena wis ndhisiki babat ana ing Wonomarta Kakang. Samareka den prayitna Sang Arjuna asmanya kang kamanungsan. Pindha kumbang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone ana ingkang begal pengaring-aring Kakang Semar Badranaya. Bagong HP-ne dipateni. Pancen kaget aku. Wis ndelok kok isih nyetel HP. Apa mripate iso nggo nyawang siji-siji. Ayo. Ya, apa-apa tak sengeni ora. Sing kiwa ndelok kelir sing tengen ndelok HP-no piye. Ngece aku kowe, ngece aku. Jandon karo aku piye? Pono kawan yen durung tutuk le gojek kono. Gojek ning alas liyane kono. Modar ora. Ngeni ndara. Ayana wujuding Brahmana yaksa Kakang. Mbok menawi begal pengaring-aring aja kaduk ati kajron penampa Raden. Ditepungake aku saka sumur gumuling bangsaning Jimaranku Jim Citrasena ya Jim Anggara Parna. Jim Citrasena ya aku abdining Bathara Indra undhagi ingkang yasa negara kang aran Indraprastha ingkang wujud Wonomarta. Monggo aku kadhawuhan dening Sang Hyang Bathara Indra mrepeki para Pandhawa ngendikaning Sang Hyang Pikulun Surapati satriya bagus ingkang ditutke Panakawan papat cacahe. Apa pancen bener sampeyan ingkang kekasih Raden Permadi dasar kepara nyata penemban. Wah, latalah.
nyuwun pangapunten. Miturut ngendikanipun Bukulun Bathara Indra panjenengan menika mustikaning titah Pandhawa menika mustikaning para satriya. Ingkang badhe kababar sarta badhe nampi nugraha wujud negari ingkang badhe kababar kamanungsan nami negari Indraprastha ingkang wujud Wanamarta. Namung mugi andadosna ing kawuningan bilih Wanamarta menika papaning bangsaning Jim Raden lan sakadang kedah saged angusir Jim saking Wanamarta mriki. Kandhe srana kula caosi pengapesaning bangsaning Jim setunggal nami Lisah Pranawa. Lisah menika menawi dipun usapaken wonten ing netra saged nyumurupi bangsaning Jim. Oyot Bayura menika menawi dipun sabetaken bangsaning Jim saged lumpuh boten gadhahi kekiyatan. Watu Tempuru ingkang angka 3 menawi dipun sawataken kenging bangsaning Jim saged lebur tumpur tanpa dadi. Monggo Raden kula aturi nampi titriga menika Raden. Sasampunipun jengandika Raden nampi pusaka 3. Kula caosi mriksa bilih ingkang ngraka Raden Bratasena kapiluting pedhut mawa wisa saking kekiyatanipun Raden Dandunwacana. Paduka Raden saged maluyaken ingkang ngraka sarana kekiyataning Watu Tempuru menapa dene Oyot Bayura. Kula aturi enggal-enggal sumusul wonten ing Wanamarta selak mesakaken ingkang ngraka anggenipun katriwandan wonten telenging Wanamarta Raden. Petro dalem tumuli kowe bali marang pertapan Saptawarga. Aduh. Tebe, Den. Gelem apa ora? Yen ora gelem kowe ora usah dadi ponokawanku kono minggat saka kene. Minggat ana to? Oh sik to, Gong. Iki lagi mikir adoh tenan e. Kakang Mas Puntadewa, Kyai Pinteng Tangsin lan Kanjeng Ibu Kunti aturana rawuh ning Wanamarta supaya enggal kababar kamanungsan negara Indraprastha Petra. Nggih, pun mlayu sing banter-banter iki. Yo, Parwati aku ngaturke panuwun. Niki saka ingkang rayi sing dibantu inggih menika undagi sing yasa negara Indraprastha. Adining Bathara Indra naminipun Jim Manggaraparna nggih Jim Citrasena. Maringi pusaka katelune pengapesaning bangsaning Jim. Pancen bener kok Den mriki niki dudu alas ning negara Kajiman. Wah, terus piye Depol? Mengendikanipun Begawan Anggaraparna sampeyan sakadan kinen ngangsek wonten tengahing Wanamarta, Ndara.
Prang jambo samya medali pukulun kula ngaturaken bekti kula punju Kulun aku ngaturake sembahku katur pukulun kula ngaturaken bekti kula punju iya Yudhistira Danduna Wacana Danang Jaya Tripala Dama Granti Luntompa karya bombong tiasulut menapa ta sababipun dene paduka kepareng tedhak wonten ing Indraprastha pukulun kepareng keng wayah cumadhong dawuh Yudhistira krana wis sawetara wektu nggon kita ulun paringi panguwasa lenggah ana ing negara Jim kang aran Indraprastha wis ulun tetepake lamun negara Indraprastha bakal kababar kamanungsan wonten ingkang bakal nampa triman negara Indraprastha tanela kejaba amung para Pandhawa mula kita aja pisan-pisan wani kalawan para Pandhawa luwih-luwih kalawan Si Puntadewa ngerti yo lan wengakna permana jati sapa ta ing lenggah ana ing singasana papan plenggan suci mapan angganing Si Puntadewa kita mengko bakal sumurup lan kita bakal ngiklasake negara dilenggahi dening para Pandhawa wis cukup kaya mengkono kang dadi dawuh ulun nggih para Pandhawa prateng ajenging nata ing Indraprastha Prabu Yudhistira sakadhak parandridatan kawiyos pangandikaning Sang Yudhistira amung manteng pamandenging netra kalawan Sang Puntadewa sigra ngalumpruk Sang Yudhistira nyono babar pisan bilih paduka pukulun sesemban kula Sang Hyang Bathara Darma ingkang lenggah momong dhateng jagatipun Raden Puntadewa duh pukulun dosa menapa menawi kula wantun handhuwa dhateng kepareng paduka Hyang Adi pukulun kula pasrahaken negari Ngendraprastha dhateng paduka sakadang Raden Puntadewa mugi andadosna ing kawuningan bilih negari Ngamarta menika dumados wonten gangsal wewangunan ingkang tengah winastan Ngamarta inggih Ngendraprastha wonten ingkang iring kilen winastan Jodipati menika papanipun kadang kula Danduna Wacana ingkang iring ler menika winastan Madukara menika papanipun kadang kula pun Danang Jaya iring wetan tuwin kidul menika papanipun kadang kula Tripala Dama Granti winastan kasatriyan sawu jajar tuwin Bumira Tawu monggo Raden kula aturaken tangan kula kekalih saha mugi andadosna ing kawuningan krana ribet anggen kula badhe wangsul dhateng asal mula-mulanipun ingkang abdipun Yudhistira Lilanana kula momong jagatipun paduka sakadang jumbuh kalian papanipun piyambak-piyambak Dandun Wacana badhe warga wonten angganipun Raden Bratasena Dananjaya Raden Permadi Tripala Dama Granti wonten angganipun Raden Pinten Tangsih jeneng anu jenenge nomere pengusaha utawa piyai sing wis misuwur iki mesti nomor cantik iya 0822 1616 1622 ming pira angka pirang angka 0822 16 ming patang angka kaya nggonku wo nggon nomor pira 081 150 200 lho 350 samplok mombenge aku anggere lucu kowe ha ngono bales saiki heeh
Luar biasa. Matur sembah nuwun karo Pak Joko Santosa ya, Tru. Uga iki dikadhewe kon maca narasi moto Ude Sregep membeli kertas bekas Anda berikut menjaga privasi Anda. Setiap instansi swasta, pemerintah atau rumah tangga pasti ada dokumen penting. Ayo, utawa rahasia dan privasi. Untuk menjaga privasi itu, Ude Sregep membeli kertas bekas Anda langsung dijual ke pabrik peleburan kertas dan tidak dijual ke publik dengan surat perjanjian peleburan kertas. Ude Sregep telah bekerjasama dengan perusahaan-perusahaan peleburan kertas bekas untuk didaur ulang menjadi bahan baku kertas maupun buku diantaranya dengan PT Rupa Baru Tama di Kudus, Supreme di Surabaya. Ude Sregep sudah dipercaya dan berkembang karena berkomitmen menjaga rahasia, dokumen dan penting dan pribadi Anda. Terima kasih. Ya. Ngopo tok bolak-balik? Kok ora ana tulisan saweran ya, Tru? Ayo ora apa-apa. Ora apa-apa, sing penting bengi iki Celimen tetep jalan. Iya. Mangane prei, mangane nang omah, ayo ta? Merongos awake dhewe. Iya. Nek ora iso entuk gawean kepiye meneh wong tanggap darurat ya diperpanjang meneh. Lah iya. Saya ngrekoso, saya ngrekoso. Sing penting adhe iki manut, wis ta. Kon nganggo masker ya manut. Heeh. Kon bisa nganggo sabun, Covid iki menyebar liwat udara. Ya dhewe nganggo masker. Heeh. Biyen kabar sadurunge liwat bersentuhan. Saiki malih liwat udara. Iya. Adik pokoke manut, pokoke apa-apa manut lah. Pokoke iso adene ana aturan kon turu ngadeg, ya tetep turu ngadeg. Kuwi jane kowe iki manut po atimu protes. Wacanen dhewe. Oh, ngono ya, Kang. Heeh. Pokoke ya iso lek adus kudu nganggo banyu peceren ya adek manut. Heeh. Lek madang kudu liwat silit, ada ya manut. Ane kok ora. Heeh, soalé ora molak-malik ora. Tentu ya, Tru. Ning ya piye-piyene tetep manut. Ora kudu manut. Heeh. Disendoki. Ha iya. Yo nembang yo. Ayo. Ah piye to pengempul kuwi wis nyawane di ujung tanduk lho. Heeh. Lah sebabe kan wong Semarang. Heeh. Tak kabari sesuk kowe teko nabuh Celimen. Aduh mboten saged Pak kula niku diarani terinfeksi. Oh, tertular. Oh. Sing ngempul kuwi. Heeh, sing kena bojone. Sing kena bojone anak-anake karo sing lanang ora kena. Oh iya, ning melu diisolasi. Oh, seneng dhek malah anggere seminggu entuk bahan makanan. Seminggu entuk rokok, amarah nyambut gawe mas senenge ra jaman-jaman. Entek-entekane bareng dites negatif. Oh, wah goblok kuwi mesti take njaba ya, Tru. Ha iya. Cangkeme. Nganti iso negatif. Ha iya. Yo nembang yo, Reng. Ayo. Ya nuruti Bagong ngomongane ora jelas ora. Aku mung ngomongke apa anane. Ha iya. Mung ngomongke apa anane. Dadi saiki malah apa-apa rumahku do wedi. Ha iya. Nang Delingo. Oh. Kowe iso crita, lho. Ana buktine tak kene munggah nang panggungane ye. Oh. Kuwi tanggane tukangku sound system. Heeh. Ming arep copot platina. Mlebu rumah sakit dites malah kena Covid to kaya. Cilaka ora? Ha iya. Let rong dina ya negatif. Heeh. Ana cara aku platinane tak kon mangan. Ha iya. Ya wis piye-piyeno iki malah awake dhewe saya bingung ya, Tru. Ha iya. Saya bingung, saya ora cetha ning ya kabeh dibalekke karo para warga masyarakat karo bapak-bapak pemerintah. Monggo. Iya. Mergo tumraping piyai Jawa nek kaya aku ngono kuwi pokoke petekanku utawa aku ya berpegang teguh pada sapa sing jejeg ya tetepe bakal jejeg, sapa sing bengkong ya tetepe bakal bengkong. Sapa sing wit kawiwitan kuwi ming gawe-gawe ya bakal ketara, sesuk sing tenanan ya bakal ya ketara wis ngono wae. Sing ala ketara sing becik ketitik ngono wae, Tru. Ha iya. Wis ngono wae ya. Ya saya gak sibuk. Lho.
Ku sikik nembang sikik iki ditanggap karo Pak Joko Santoso saka Ude Sregep e. Ayah, sindene ana berapa? Umure saya tuwa ning malah saya ngedian saya ngidola. Ah, ya syukur seneng. Ayo tetembangan sing kepenak. Ya, tak nilai HP ku sik rek. Mbok menawa ana sing kepareng ngaturake panyuwunan, ya ditileki. Ha iya. Apa-apa ki rak mingkari, mbok menawa. Ora ana kok, Truk? Ya wis. Ya ora apa-apa ora. Ya wis pokoke nampa panane. Tur karo ngiras pantes tirakat awak dhewe tetep ora kendhat nggone budaya ngene iki ya men muga-muga corona iki ndang lunga ya to. Heeh. Nek ora ditutup bengkele ora lunga corona. Lho kok ora ditutup bengkel iki to? Ora lunga, saiki iki modele apik-apik corona. Oh. Startere barang wis corona penyakit ya nyuk. Starter cengelmu iki kok piye? Anggemu corona mobil kok piye? Ki sing demongke apa? Corona Covid iki lho. Wus. Ayo diwawiki. Kok diwawiki? Covid. Tendang mencelat. Bagong wah bareng kanan kaya ngene gara-garane saya traca satar. Amen. Arep mayang ya urung cetha sok kapane kok. Ya wis ben. Jadwal ya mundur kabeh. Aku kok ya reka-reka hitung-hitung apa jadwalku sing cancel to. Cancel. Heeh. Saka April tak tekan Juli tak hitungi wah lah ditungi tenan terus asli kebobolan melek-melekan. Asaem luwe. Ha ya ora apa-apa. Ora apa-apa ndiasmu. Aku iso nggo nyeneng-nyenengke wong semene iki ya. Biasanya nek do ngekeki proposal langsung tak tekeni. Kemana? Ke sana, Bos. Oke, sisik. Saiki do ora wani ngaturke proposal. Mie ayame do ora wani ngaturke proposal. Tahu ana sing njaluk mie ayam tak soki pentil raine. Wis dipangan malah awet aku yang. Ya diterima-terimake. Wong ki anggere sabar, ikhlas, ora dadi ngopo. Manut karo pemerintah, manut karo dawuhing sapa pemerintah bae dinut. Manut ayem, tentrem atine, semeleh, tenguk-tenguk ngombe wedang. Kowe mikir ora? Kowe gelem apa? Wedang putih terus. Hah? Rambutoke teh. Rambutoke gula. Ora kepengen kipo, kopi. Hah? Mbok mikir. Wong aduh. Oh, sirahe cilik uteke mengisi kucing. Mula nganggo mikir to reng wis sak penae dhewe ra. Wis ngene nek tak jarene malah ming gelut. Kuwi karo Bagong ora ana cocoke. Aku mangkel karo Bagong. Ya, saiki ayo kowe karo aku tetembangan. Ngaturke sapa, Truk? Ngaturke sapa kira-kira antaraning presiden papat iki sing kira-kira dinomerke siji sapa? Ayo saiki polling wae go. Bagong sapa? Aku Ika. Piye, penggemare akeh to? Ah iya, begitu aku muni aku Ika ana sing karo ngekep debok. Wis ben apa-apa to, Truk. Dienggo santai wae, Climan ki bebas. Ah iya. Kuwi nek disuarane apa dikritik liwat komentar streaming piye? Wong streaming ki nek ngomong do waton ngomong. Ah iya. Saora nganggo. Wingi ulang tahun PKB ana sing komentar. Iki wayangan apa politik? Adek iki wong dhewe utek ora sing nanggapi PKB. Kok omong kaya ngono? Iya. Ya iya kok. Waton nyrekop mung karepe sak kepenake dhewe to. Nonton. Wong mayang ya ora jelas kok. Jelas wong iki kok mbok omeng. Ha iya. Ning atimu seneng saiki. Wah, jan bangga. Ha iya. Anakku sing maune urip nang sewon iki blas ora tepung wayang. Heeh. Iki corona pandemi Covid iki ana imbase apik karo aku. Oh iya, tak pikir-pikir aku ya ora arep nyalahke corona tok. Iya.
Soale aku duwe impian sing wis mata to. Soale aku bakal tuwa, bakal ora mayang. Heeh. Anakku wis gelem dolanan wayang terus ora isin. Oh, difoto, di video barang wis gelem. Ah iya, wis ben ra ketang. Cekelane wayang ya wis apik. Wah iya, apik. Cekelane wayang ming kari sok goleki semune to. Sok takone mayang ra ketang sak perangan ning Cilimen kene ya, Tru. Ah iya. Men ajar kendel, men ajar bocahe ora sanggo suluk, ora sanggo guneman sik. Heeh, pokoke tak kone engko tak Wanggrana Wiyaga sing ngece dunake ndase atos ngono lho. Apa? Heeh, ado-ado dhewe tenane, nyopir dhewe. Heeh. Nganti akeh sing do nawarke, "Mbok aku tok angkat dadi sopirmu." Oh. Sing main lampu. Saiki akeh klithih kowe ora wedi apa? Mboten. Maksude dhek omong ngono karo kowe. Oh, sinten? Sing main lampu kae sing nganggo topi. Mergano. Kuwi lho penyanyi rock luar negeri populer. Sopo? Sing sana Michael Cemplon. Michael Jackson. Michael Jackson. Gayane wae. Mlaku. Gayane wis luar biasa. Mlaku ya wis pincang. Duit ya ora gablek ya wis ming-ming. Ha iya. Sing penting rak gaya sikik. Ayo, Mbak. Nggih. Nek karena apa, Mbak ya? Wonten dawuh napa Mas Bagong? Ora ana dawuh. Ora ana. Iki ra ana pamundutan babar blas iki. Bebas. Bebas. Ya. Nyuwun sing gayeng mawon nggih. Oke. Lah ngapa ora gayeng wis kahanan kaya ngene kok digawe sepi. Ha iya. Minggu wingi ya wis lali, saiki ya wis lali, wis genah ra kesaur iki. Wis. Ora apa-apa. Yo. Bawani mboten, Pak? Dibawani no. Ya wis suwe ora krungu suaramu ki trengiyang-iyange. Gerok ya, Pak. Hah? Gerok. Gampang kuwi. Napa? Tambane napa? Mau ki kowe takon teko mruput, tak tambanane sik. Engko rak cemeplong. Lah napa tambane? Ameng jahe kok do wawo-wawo ki ngapa? Iki nambani tenan. Ndok Jawa kae dijukuk kuningane. Nggih. Dicemplungke gelas, kae inggu karo parutke kencur. Kuwi rasa tok kae banyu langsung diublak. Banyune kencur ya murni saka kencur kuwi rasa tambahi banyu dublak. Dombe, ngono ora arep ora mak plong. Wah. Ambok nggomu nyuwara mentit ora bakal gelok. Ngono nang omah dipraktekke. Nggih. Apa nek kowe bingung, aku tak melu bayaran ya. Napa? Kayak ame gawe jamu kok tekan kono-kono. Tasah melu aku duwe ya. Wah? Duwe ndok jan. Bar tuku, Pak. Oh ya wis. Nek ra iso le nyeplok mingan aku ki. Yo. Dina Minggu kang tak anti. Nek ra percaya takono Prastiwi kae. Kae Prastiwi jaman aku isih ajar mayang biyen tau gerok. Oh, terus takon aku, "Piye iki, Dik?" Yen aku isih Dik. Oh, Dik iye. Tak tambani pras langsung tak ceploke ndok sprene ora tau gerok. Ndoke sing ngampung. Ndok apa? Ndok kebo. Oh. Doyan. Duh kodhokan. Dina mene ngaya Tak latih sesuk. Men sak perangan men pentas ya, Tru. Heeh, ya anakku ya Nisar. Oh, Nisar sapa? Kuwi lho bocah sing tak anggap anakku kuwi wisan kuwi mergo ya dheke sing iso nuntun anakku dolanan wayang. Weh, game kabeh dipanteni ning HP.
Angger tak dolanan game ya. Ora Pak wis tak ilangi kabeh aplikasine. Oh ya wis nek tak ilangi kabeh aplikasine. Aku sak ora seneng karo aplikasi iki aku ora seneng. Wis dilahi saiki ben dina. Oh. Jadwale iki wis dijadwal, rampung sekolah jam 12. Sekolah online lho, Tru. Iya. Wah, jan wis marahi bingung aku marahi. Ah kepiye iki? Iki arep didadekke negara tergoblok apa ya, Tru? Aku ora ngerti kok. Sekolah kok ora entuk mlebu, pasar buka, mall buka, sekolah ora entuk mlebu, bocah-bocah sekolah liwat online. Awak dhewe dadak tuku apa? Kuota. Aku ora kewajibane bojoku tuku kuota iki aku malah dadak melu tuku. Aku ukurane ya ora dong. Kose iki salah iki cah iki. Kok dadi tuku kuota kok ukurane ora dong. Ayo ta, sing tuku ora wong wedok kuwi. Ah beda, kuota iki dienggo pulsa nek kuotang kuwi yo beda. Anggapmu mesti utang to. Ha iya ta padha to? Ora. Oh pikir aku ki HP-ne iki ditalekke nang kono kuwi. Kudu duwe HP loro digandulke kiwa tengah. Iya. Amen. Terus mong lali kene pelajaran ki mung do ijen-ijenan liwat HP kae. Halo anak-anak, sing anakku nyari, halo, ini ada enggak? Ada. Terus gurune metu. Wes, 10 menit mlebu meneh. Gimana? Masih online ya? Masih, Bu? Metu meneh. Iki ngopo ta iki aku? Ya wis. Piye ya, Gong? Ya nek iso ki kan kelas ki kan jembar to, Tru? Heeh. Murid misale sak kelas murid isine 30. Heeh. Digawe Senin mlebu 15, Selasa mlebu 15. Iso lho asline. Iso ya, iso. Ngono lho. Utawa digawe mlebu 10 telung dina apa muridé 30. Iso jaga jarak nganggo masker. Iya ya, iya. Mall pasar kae do untel-untelan ya do dinengke wae. Ning wis lah aku males mikir kuwi, Tru. Aku wis jelas, aku arep gara-gara saru. Oh iya, iya. Ngomong bola-bali wis blas digatek mbudhek doan. Heeh. Yo. Ah ya wis ngene iki wae malah seger. Ha iya. Aku nek awan ya terus nyetel dangdut. Ha iya. Aku piye apa-apa anggere wis nyetel dangdut joget nang jero kamar nganti gembroblos. Madang. Wah iya. Engko bar madang matane iriran turu, tangi dangdutan meneh. Oh. Ambok ngapalke lakon. Wong ora ana pujian lakon kok ngapalke lakon. Sapa sing arep nguji tentang lakon iki? Ujian lakon nek ora lulus ora munggah ngono. Kok dadak dapalke. Ha iya. Sing jeneng dalange lakon iki nang kene. Oh iso apa lakon Bagong Bangun Premium? Ora aku iso. Aku ngawur, sing penting ora tekan esuk. Ha iya. Yo. Wah, wis. Aku sempat, aku ketutupan cagak. Oh. Sesuk tak grajine. Aja. Ameng Slimen kok ngembrokke joglo ora. Aku dadak mundur ngene iki mung arep karo ikale terakhir. Tak weruh aku. Engko takone ngono dhewe. Oh iya. Banjur ngawur ora. Matur sembah nuwun. Muga saged dados panglipur ya, Tru. Ah iya. Jut. Sapa sing kepareng nyekar? Mbak Tatin Lestari Handayani. Iki korban glundang-glundung nang omah ya ngene iki. Ora tau gerak jalan, ora tau pit-pitan. Ah iya. Pit-pitan yo kecilikan sadele. Lenggo, le ngepit ngempeng bareng medun ki sadele iso cilik banget Kak. Dadi kaya dipres sadele.
Sadol kok lonjong. Mbok rasa ngece. Ya ora kok saking nemune. Ha iya. Hah? Apa? Oh, ana pamundutan lagu to? Iya, ana sing ngandani. Sing ngandani piye? Tak kira nek ngejak main PS. Aku yang muni mengko aku. Ya. Endi ajare ana? Oh, iki apa? Wah, iki nyuwun lagu Setya Tuhu, Pak. Pun kula transfer Mas Edi. Oh ya, matur sembah nuwun. Ngisori meneh. Nderek ngregengaken saking Pak Pus Wanto bin Cokro Suwarno. Sampun transfer dana mboten usah dipun waos. Ndika nyuwun tembang prau layar Mbak Tatin kanthi atur kagem sedaya keluarga besar Cokro Group ing Jakarta, Surabaya, Magelang, Jogja lan Sogan. Salam sehat lalu. Ya, oh Tante. Iki jan kaya sentimen. Ora sentimen, ya wis Tom and Jerry ya wis ra iso rukun aku. Oh. Lek rukun ki nek akhir bulan. Heeh. Nek awal bulan pertengahan wis blas ora rukun. Nah, salamane tanpa antuk-antukan. Nek akhir bulan ki niki saene ngaten, Pak. Niki panjenengan 2% mawon. Amargi wangun kae ning ngrayu. Ya wis ora apa-apa ya. Perahu layar bawane ya Pelabuhan Merak. Pripun sing pripane? Truk. Senengane tanganmu ki mung kluthuk ngono ki larae. Ndase gareng ki tipis terus. Padake. Ya pelok apa terserah. Suwe mboten metu e. Ah iya. Maksudnya kula ajeng bawa sing suwe ra metu ngono. Oh, aku wis ngerti, bapakmu wis aku wis paham wis. Wis, bungkek ta. Oke. Lah niki manut Pak Bungkek lho. Ah iya. Request Pak Bungkek. Aku lah tak turuti siramu jenenge apa kuwi? Jenenge apa, Tin? Kinanti. Pangkur Rinoso. Oh, Duk. Kowe apa? Seru salah. Apa? Aku biasa seru salah iki. Aku kowe. Aduh. Seru salah. Apa? Kinanti tak pilih. Kinanti tak pilih. Kula ya serak lho, Pak. Ora tak tambani. Rasa kuwatir. Nek Mbak Ika mau Golek ana kuningane. apa? Kuningan apa? Mboten lho, Mbak Ika mau kan tombone apa? Lah nek iki kabeh telak iki dhewe-dhewe kok ya. Lah, nek kula Ika iki telake telak halus. Nek kowe iki telake wis kasar. Dadi ya tambane ya kudu kasar, paling ora ndok banyak. Ndok banyak kae aja dijukuk jerone ning jukuk kulite sing ana mbleke. terus Engko dilebokke gelas separo. Oh. Terus diparutke apa jenenge iki? Lumut kijing. urip banget ya Mbak Ika. Jae lho mau Mbak Ika. Beda-beda kandhane telak ki dhewe-dhewe kok. Kok ngono aku jijik kabeh. Ora apa-apa, jamu ki sing ora jijik apa? Sing jeneng pace bosok kae iso nggo nambani wong stroke. Iki ning kan umume rak ya ndoke ki jerone kok kulite. Mengko ana penikmate. Nah, Lumut kijing sethithik. Ora saoke-oke 2 sendok wae. Gak gula Jawa. Banyu gula Jawa sing kenthel kae dijokke nggo ngilangi rasa pahit. Oh. Bar kuwi terus kutuk mentah. Wah, amis banget, Wong. Buntet ilungan. Kaya wong dicekoki kae lho, buntet ilungan glegender. Wis asli, selawase ora iso nyuwara. jare obat kok ora iso nyuwara lho. Obat nyuwara apa obat bisu? Hah? Hah? Obat suara gerok kali Mbak Ika wae lho. Mbak Ika kan tombone ndok. Aku wis entekani Tin wis. Ora. Wis nembang ome. Aku bulan Nggih. dalan nyangal Niki
Pirang-pirang sasi nang kene terus sik nonton ku ya ndekno ya do guyu ku ya do ngopo to. Kok ora guyu ya seneni ngewuhke. Suatu saat arep tak gawe sepi ayo. Iya, aku suatu saat mayange arep sing serius, ora arep ngelucu. Gatot tak kon lunga, Dodo tak kon rasah nyuting. Iya. Nisar tak kon ning kamar. Wis. Heeh. Wis ora sepi kae. Janur tak kon mangkat. Iya. Ben ketok kaya sakral kaya kok. Heeh. Jadi kai ndas kebo. Waduh. Lakone apa ndas kebo? Mar bangun kayangan. Aming Semar nganggo ndas kebo. Apa ndasmu kaya ora entuk? Bagong iki nek cara mbiyen omongane kaya Mbah Basio. Putune. Oh. Mula atos. Yo. Mbon. Heeh. Nggih niki lagu kagem Pak Joko Santoso, Mas Seno kalih Pak Bagio nggih. Ngapa kok nyebut aku barang iki? Seno ketingan kok. Hah? Pak Seno ketingan. Pas Seno udu aku. Lah, Aku Seno kentrongan. Endi kentongane? Nggih. Aku aja langsung iki. Aku ki wong ora tau tedeng maling-maling. Digawan apa? Heeh. Lah, Aku wong ora tau tertutup kok, Reng. Nek ana sing nakokke, endi? Ha iki aku langsung ngono bae kok. Mana sing jauh. kentongi ketoprak wingi. Heeh, iki apa ning ngarep ki apa iki lho. Turuk ngono Kok pecah. cilik ae? Pecah pisan. Kok cilik? Semen. Meng semene terus ya kan biyen. Corona. Padha meneh Santoso. Tak tunggu sliramu. Aku tau nang Surabaya nembang iki apik lho. Oh, apa meneh? Kowe iki rumah saku ideku. Asal ayo kon jukuke sego kok ora dijukuk-jukuke. Aku mara ning meja makan ceting tak angkat aku nembang. Tak tumplak. Segan. Iki nek mireng sing ngarang ya ora kena nesu mung dienggo bahan dagelan. Ah iya. Ora mungkin aku muni ngono. Mau kabeh ya mung dobos. Ah iya. Kene ra wani. Ora kok nawani dasarane ora menghormati. Heeh. Ana kan biyen ki sing jeneng gara-gara ki mesti sok mlesetke tembang. Ah iya. Suwargi Pati Sugih kaya mlesetke tembang terus. Heeh. Ya ora apa-apa wong dienggo menghibur kok. Ah iya. Ayo. Nggih niki ajeng mangap malah ngomong. Biasane sak kowe iki semangat terus ya. Napa nih? Weh, Hei. apa maksudnya? Ora maksud. Wis nembang. Seliramu. Langsung udah bayangke. Pamit. Kurang. Ya. Ya sing kok mulih berarti. Apa iki? Hah? Mbah, Mikmu ki ra cedak-cedak nyenggol untu. mboten Mak. Duduk ngono. Oh ya udu tatin kok, Go. Sapa ijen bambasan ngono. Paling ming nyenggol saking senenge guyu nyenggol mik. Rusak. Rusak titenono. Heeh. Sing deson wis edan. Heeh. Tangis kang kebak penonton. Tangis kang
Meneng ta Gong. Pak. Iki Pak Bengke. Tak kon anu pi ngono. Pipi manam pilara. Ah bubar. Maksudnya ngono lho Pak, dindingane. Wah, lah kowe iki ya sinden ora. Iki ngapa Meneng ya? Gong, Bagong. Kang dak pilih tak pilih donya. Ayo Kak, cekek kowe nganti terpana piye? Heeh. Tabelendo teka. Monggo isih cilik lho tekake ya. Kaya cilik panjang. Dinten riyen nggih. Wis mandek kae. Karang balaku iki tekek-tekek. Nya akhirat Ya. ya Allah. Hah? Glegek, Pak. Anu aku asam lambung. Oh. Maam dulu. Ora aku wis maem aku. Aku ki wis wareg kok nyawang kanca-kanca maem ki. Lah napa? Saking dene Tresna ya, Gong. Kepiye ta? Mulane anggere muni sego semawis kanca ya cada dahar. Aku ora le njukuki rasane wis wareg. Oh. Ora le do ngemploki rasane wis wareg ning atine mangkel. Mbak sing Ada. Tendang kene. Ngopo gemes tenan aku lho Bakong. Iki wis omongan iki nglegani nek karo kanca madangi atine seneng kok. Rasane wareg kok ning atine mangkel iki sing dimangkeli apa? Kaya do mentala. Kaya dodolan mongko aku iso mangrore mangkule masak rasa enak-enak. Uyah sing kudune iki mung rong gegem tak kon ngekeki rong boto. Ya mesa do njupuk ya, Gong. Dandan. Do mati rasa cangkeme terus. Heeh. Iya. Ya Rabbi Tibane apa terus? Lah ya mau ana sing nyuwun prau layar mau diaturake ngundak gelo penggalihe. Ah iya. Ming ijen, tambahi. Engko mingkari setya tuhu. Ah, kita tilikane sih nek wis ora ana pamundutan tak tambahi sinden. Ah iya, apik men kabeh komplit kabeh nyambut kae terus. Tambahi sapa, Gong? Marcelina. Oh iya. Sinten? Marcelina Prastiwi karo malah hidupe dicecel. Hidup kok nggo nyapu karpet. Ya oke. Ayo dingin-dingin golek sapu ra ono hidupe terus nggo nyapu kan. Yo. Ah, iki dua sejoli. Ya. Macan dan harimau. Aja kok rokal rangkul. Oh iya, sok akrab. Ning arep nyek cendri. Asing kula rangkul mah nesu. Ayo mbok ora banget Prastiwi iki arep dikaya ngomongi Mbak Yuku lho, Cing. Lah terus Kowe iki
anggap bayu kok tok rangkul tok anggap cendhik. Ya kan keakraban ki dirangkul. Kok akraban ming arep ngece Pras diwi cendhik. Ya Pras. Aja sisa. Modal. Aduh, ana biasanya jenengan ora klub lho, kok saiki klub. Ngapa? Karo sapa? Kalih Bu. Mbak Yoko. Oh. Kadang werda. Niku adine jenengan apa, Bu? Udu apa? Aja tok rangkul, idaken cengele, Tin. Dadi malih. Gak ngantos. Asalahe wong ming diaku Mbak Yune kok emah. Oke lho sing pengen tak aku Mbak Yu ki. Oh. Sing tak kok tak aku Mbak Yu kok emah. Modus ya, Bu. Yo, mangga. Hey! Cilik ki ya apa jenenge cukak cakot trampil trenggiling iki ame ngalem trengginase kok emoh mah satru ya satru satru mungguing cangklakan lek ora dicutak dadi memala heeh cuplaan dengan Al-Fatihah kujuk Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim.